Putri. Amargi menapa Gusti Putri menika mboten tumindak sedheng. Lagi ngaten to Gusti. Ya bener kula. Tolong bilanono aku ya Biong. Oh alah. Enake ra umum. Gak bahaya ta. Oh lumayan. Ing papan kene ndak takoni sepisan maneh. Kowe tumindak sedeng apa ora? Saestu boten Kakang Masito mangsa kula. Iya. Ayo Kang Iyo. Karo kula. Ais. Ye. Kowe teko mati. Gitu enek sing urung mati. Aduh, mati. Sik urip. Tak genike ndase. Ye. Yo ngaturake bintang tamu pada malam hari ini Mas Klitik karo Mas Kluthuk dhisik. Ya, men munggah ana pepanggungan kaya adat saben dikurmati nganggo serampat. Wah iya. Yuk, Cok, dados. Walang kakek. Walang kakek. Jamong. Tahlilan. Wayangan kok anggih tahlil iki to kuwi. Sampeyan aja ngawur, mbok empan papan ngono kuwi. Dadi ya yen serampat ki lumadi ben suwuk sik. Yen wis suwuk nembe jenengan terus malang kekek. Ngono kuwi. Lah senengane dhewe-dhewe ya, Mas.
Lho piyai seni iki lho ngempan papan, ngenteni angkleh. Dadi cara wong mangani bentek, sile wis entek lagi jenengan genti mangan ngono. Lah ya ngono lho, karepku ki ya ngono kuwi. Ora kok sak elehmu ngendhek sak nggon-nggon. Iki budaya ya gawe tatanan gitu, Mas. Tatanan tur ngemu tuntunan. Nah, sing mirsani wae ya gawe tatanan kok sampean seniman ra gawe tatanan ki kepiye coba? Coba jajal rene iki kepiye? Lehmu ndelok suasana gayenge kaya ngene lho. Mangan urunge mbok seneni lho ya. Kok mangan lurung wis seneni iki kepiye to, Mas? Lho sampean aja ngono kuwi, ngene tegese sampean iki mirang-mirangke Pak Daryono. Lah iki lho. Sampeyan le ngantu-antu ning kene wiwit mau bareng asar lho. Kapan Mas Kluthuk Mas iki do teko? Dicepaki kabeh prasmanan sampeyan ora teko-teko ngono. Pak Haji Daryono kuwi wis nyepake apa-apa. Daharan ya wis ditokno gitu, Mas. Leres. Panggung disewa ya amba, son ditekakno ya diunekno. Lah ngoten to, Mas. Nggih dicawisi lapangan jembare kaya ngene. Lapangan ya jembar tur amba, tangga-tangga ya melu ndonga. Lah iki awake dhewe kurang seneng apa? Nikmate donya sing bengi iki wis digelar karo Pak Daryono. Apa meneh nimbali Mas Cahya Kuntado. Kuntadi. Kok Tak kepruk. kok iso. Padhaane. Ya padhaane iki tibane i kok iso. Mas Cahya Kuntadi sing kondang kaloka. Nah, iki lho. Bojone sinden Sukesa. Wah. Wong ki lak gawe irama to, Mas. Iya no. Pak Haji Daryono kuwi nimbali budaya. Iya. Nyeneng-nyenengno tangga, Nah. nanggap wayang sewengi utuh kuwi ya ora gawe apa-apa. Ning krana keikhlasan saka ati sing jero dada. Mula digolekke nggon sing amba, panggung kuwi ya disewa son dionekno daran ditokno sing dadi pikiran iki engko awake dhewe bayaran pira. Santai wae. Ngapa? Wis dipikir karo Pak Daryono. Wong kok lehmu angger jebret. Nun sewu Mas Cahyo. Nggih no niku mangluruske niku. Piyayi Mejayan menika nyenengaken. Nggih, Pak. Alhamdulillah dalu menika saged marak sowan kalih panjenengan dalam rangka ngresmekne lapangan menika mugi-mugi lapangan menika. Aja angger omong toh kok iso nyawang iki adicarane iki apa ngono. Sampeyan iki kudune lak ya takon karo aku. Nah, nggih, Yen toh. ora sowan sik ning Pak Daryono hajatanipun napa, Pak? Lho ya lek, kan yo lek maine ning ndi kan yo acara kan iku to Mas Cahyo. Piye? Lah iki kan yo maine ning lapangan berarti lak yo ngresmekne lapangan niki. Ora iso. Bersih desa. Bu, Napa niki? acarane tasakuran pernikahan putra-putrinipun Pak Daryono sekalian Ibu Bu Purwati. Nah, kuwi lho. Garwane Pak Daryono asmane Bu Puryati. Mulane bengi iki iso nyenengke aku. Kowe ya salah. Purwati. Lah ya kuwi. Ketok ganteng ya kopokan. Lah yo kene iki yo kakek obat to Mas mangsane. Mula nuwun sewu lho Mas. Nggih. Dalu niki mboten kok Pak Haji Daryono nu pamer mboten, sombong nggih mboten. Nanging niki mujudke sedekah lillah sosialipun Bapak Haji Daryono anggenipun ngluwari ujar dalu menika. Leres. Nggih to Mas. Nggih. Niki yen digegem dhuwit wis pirang puluh yuta. Ning krana beliau nyaki golek nikmat ngentekke ragat ben ra kena laknat nyelametke para tangga ben besok sapa-sapa iso budal donya akhirat. Ya. Ngoten lho Mas. Betul. Dadi lak golek slamet to ngeten niki. Golek selamat, golek wilujeng. Niki lho sing ora iso srawung kali Pak Haji lak niki. Lah iya kuwi arahno to kuwi. Lho diarani pripun kula dulure dhewe men judeg e. Kula ni dulure dhewe men judeg Mas. Kula dandani apik kaya ngeten. Panggah ngeten niki rupane ya ora malih. Ngerti ngene pegel aku. Lho nyapa kok pegel? Seragam mbok padane karo karpet niki aku wis. Wah, nyemok-nyemok ni dalange to ngene. Sampeyan aja ngono, aku yo ngangge biru lho. Biru lho. Biru ya ada maknanya. Napa? Bisa padha rukun. Ngono kuwi kok sampeyan ngelokke Kuwi karpet. ukarane dalang. Nenek ukarane para yai, para alim ulama biru kuwi kuwi bismillah sadurunge kowe budal. Rungokno dawuhe para yai. Mula nek kowe wis melangkah saka omah iki maosa alhamdulillah utawa bismillah punya lidah yang basah itu harus terarah. Sapa ngerti sok slamet pidunya wah akhirat. Ngono lho. Kowe iso slamet dunya akhiratmu. Iso ila yaumul. Nah, Tuh ngomong ngedeni. lho, ora ngedeni wong seniman ki lak sagedipun lak ndonga to, Mas. Nggih, nyuwun kalih Purbane Hyang Agung. Lah niki lho, gunane apa ngene iki mirsani wayang? Teko rene karepe ya apa lak ora ngerti to sampean? Ndelok wayang. Iya ndelok ning karepe lak ngerti to. Iki wayang sing lenggah sinten? Mas Cahyo. Ditimbali Pak. Pak Daryono, Pak Haji. Nah. Bu Hajah, Sinten? Bu Hajah. Ayo kowe.
Bajah sinten? Jajali to. Bajah sinten Pak saya? Lah, iki lho. Ya ora iso aku wis bola-bali iso ngomong terangke terus. Seniman ki aja seneng nampa dhuwit tok. Ning yo karo ndonga. Ya, ndongakne awakmu dhewe ra mandi ndongakne wong. Lho. Ora mung ndongakne, tegese sampean dirawuhke rene iki lho Mas Kluthuk. Sampean supaya nyenengke piyayi akeh ngono lho. Keluarga kowe susah nyenengne wong. Keluarga kuwi murad marit lho Mas Cahyo. Tegese sing jenenge dagelan ora mung mbanyol tok. Ning sak bisa-bisa sampean nyangoni piwulang karo para-para sing kepareng rawuh. Rene iki golek sanguk nyangoni apa sugih ya kuwi. Maksudnya ki Pak Haji Daryono kuwi kowe ki karep mantu. Nah, kepiye ben sampean ki iso mangku Pak Haji Daryono ngono lho. Waduh, lho bojoku ora tau tak mangku Pak Haji kok. Ngene. Mumet apa? Aku mumet ya momen karo iki. Ngluhurake. Pak Haji Daryono iku mboten sah diluhurake, piyantune pancen pun luhur piyambak. Lah kowe lak ngasar ya kowe. Mesti banyol. Iki serius lho, Pak. Ya serius. Lah sampean kulino ndagel kok mulai yo diimbangi lho. Napa malih menika wonten ing Mejayan. Mejayan menika desa sing nemu sasmita, sing nemu pralamita, besok iso dadi desa sing ayem tentrem gemah ripahlah jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Wah. Kok iso ngono piye kok iso ngono? Niki ilmu tuwek niki. Tuwek. Yo rupamu kaya super tetra ngono kok dadak ilmu tuwek yo sepuh Mas Cahyo to kok iso. Umur iki dudu patokan. Nah, patokan Wis salah kowe. Lah terus Umur ki urung patokan. Umur ki dudu patokan. Ning sakala pengetahuan SDM itu yang menjadi patokan. Urung mesti lek tuwek iki sakala pemikiran iki cerdas. Ning sakala sing enom ki pemikirane iso tuwa. Oh tak kira nek tuwek urung mesti enak. Sing kok pikir kok ngono. Iya. Kita ya hobi. Terus dadah. Wong tuwek niku mboten enak. kowe iki ora jelas iki. Kowe iki nek omong Kowe ngomong tuamu ning ndi? Ilmu tua. tuwa ki tuture digawa lak ya ngono. Saka tembung mejayan. Iki. Mejayan saka tembung me. Oke. Me ki saka tembung menikmati. Tegese mejayan itu warga masyarakatnya sudah bisa menikmati. Karena apa? Warga masyarakat mejayan itu sudah kita bisa melihat secara universal. Warga masyarakatnya ora ana sing kekurangan sandang pangan tuwing papan. Karena apa? Pusate kamardikan ki yo ning mejayan kene. Wah, kok ngono ati. Ilmumu kok ngendi jajal? Kok iso pusate kemerdekaan ning Majayane. Tegese kamardikan ora saka merdeka samubarang tapi merdeka dalam arti kemerdekaan kemiskinan ki ya merdeka. Sudah terbukti Pak, Mejayan menika wayangan, menika sekolah niku setahun ping 18 Pak. Ujare sapa? Lho, mboten kertas jenengan. Ora ngerti. Lah jenengan mergo sing ditimbali orang jenengan tok. Lho. Aja dhisik kersa lho. Niki saestu Pak. Ja menika jaya. Jaya selalu desa Mejayan, warga masyarakatnya bakal nemokke kejayaan. Lambe karo untu ra rukun lho kok ya iso omong ngono. Lah lek lambe karo untu rukun rek kelat ngene. Iya. Mas iki jaya ya. Jaya. Memang ngartekke to sampean karo. Iya. Oh, ora ngerti. Kalem-kalem aja ngomong aku tak mikir mikir yang ya. Cobi Mas. Yan. Iyan. Iya ora usah banter-banter piye artine kok ora. Lah kuwi ngomong banter lak karo mikir karepe ngono lho. Iyan menika saka tembung iyan menika sadurunge ja. Sakwise jam menika iyan, Pak. Nah. Lah ya kuwi nek ukurane lak Mejayan lak ngoten to, Mas. Heeh. Jaya. Jam menika jaya. Lah iki iyanipun menika. Iyan menika saka tembung aku bisikno aja. Kok ge bisi barang ya ngopo. Jare ilmu tuwa. Iyan menika saka tembung jaya akan menemukan kejayaan. Ora iso. Ora an, yan kok. Iyan. Ben digoleki dhewe njajal. Kok nek ra iso lagi aku sing maju. Iya sampean kok. Kowe mau wis cumongol-congol kok. Ayo. Wis iyan. Iyan menika iyan. Iyan iki apa? Iyan Maha Kuwasa. Ora iso. Yang Maha Kuasa. Kudu pas lho, wong mau ngarep mene pas jane pas kok yane mbleset iki lak ya ora kepenak. Ayo. Ngono. Ayo apa iki? Loh, kowe kuwi kok Iyan kuwi saka hurufe Y, A lan N. Nah. Prabjat. Nah.
Yene kuwi temu apa? Ya menika sok ketemu Yang Maha Kuasa. Nah, kuwi Alhamdulillah ene nrimo ing panjenengan. nah, ngono lho. Yone ya status-status. Jarene pikiranmu ki encer. Aku ndek ngencar saking ngencare ndretek ke kuping niki. Ayo kuwi ora pas no kuwi. Yan menika. Iya, Nemu, Pak. Yan. Desane Kleco Rejo. Kle Mudyar. Kleco. Hmm. Ngono iki mbok WA asik ngono mau. Ora iso iki uji kecerdasan kok ya. Kle iki warga masyarakat kle kene iki ora seneng klecam klecem. Egla egle. Lunah lunuh. Tegese ora gelem tegese wong kene iki ora seneng gaya. Wong gaya ora dienggo urip ning urip dienggo gaya. Contone kaya ngeten iki. Wong urip ora dienggo gaya. Ki saka tembung urip ki ora dienggo gaya ning gaya mbok nggo urip. Tegese wong urip dienggo gaya menika sok kala gayane sok sumugih, gayane sok kepinter. Kuwi sok kala ki awake dhewe iki sing diunggung-unggungne. Ning kaya jenengan kalih kula niku gaya dienggo urip. Nah, Gaya dienggo dalang, gaya dienggo dagelan, ning dienggo murakapi keluargane. Nah ngono lho, ngono tas ya penak. Cocok. Coki cocok. Temu. kuwi lho aku seneng ngono lho. Cak-cak ngono lho. Cocok. Kowe iki anu pikirane nek rung panas ki angin. Cocok, Pak. Dadi wis cocok warga masyarakat Kleco kene iki ngenekke pahargyan nimbali panjenengan kula kalih kritik lan Mbak Elisa lan ugi Mbak Sukesi lan sedaya prawaranggana menika insyaallah kabeh pinaringan berkah barokah saking Maha Kuwasa. Lho. Lho niki ilmu tuwek, Pak. Tuwek. Cocok ya, Pak. Napa mleh menika jate napa? Manten. Manten ingkang dipun lenggahaken menika Mas Peri kalian Mbak Yuni nggih, Pak. Nggih. Sik ta aja dilimur. Urung tak lho ki. Lagi Kleco urung rejone urung lho. Rejo. Re menika rezeki, Pak. Rezeki ora bakal kendhat, rezeki ora bakal telat. Insyaallah sawise ngenekke pagelaran bengi rezekine bakal banyu mili. Loh. Ya ampun. Panganam untung jati kok iso omong kok. Ya ampun kula iki lagi ngerti iki. Aku ndek mantung jati to, pas isu takokne lha kok kupu-kupu. Ngono ndang plastik kono. Kena dolanan kok iso. Lambemu. Lah iki to Mas Cahyo. Rejo, Pak. Jo menika Jaya Salaminya. Aduh. Ora rugi yen surjanmu anyar, jarikmu anyar. Oh ya anyar. Ya rugi no. Nah, nyicil nggonmu iku bayar. Yo mbok ya tak potong, Pak. Biasa Ora to ki anu nyicil barang. Lho nggih no, Pak. Lah kan dulur to mosok itu. Dulur, tapi awake dhewe secara manajemen pementasan itu harus sportif, Pak. Lah niku lho, Pak. Dadi klambi sing kono ya kula bayar. Lho nggih no. Oh, sportif lho, Pak. Dulur nek hitungan manajemen tetep ada hitungan. Asalane napa niki? Manten Lah iki mlebu ning adicara, Pak. Manten ingkang dipun lenggahaken Mas Peri kalian Mbak Yuni. Mbak Ferry kali Mbak Yuni. Mas Ferry. Mas Peri karo Mbak Yuni kok iso. Ora lho, coba batu-batu. Ali-alimu aku. Sing salah dudu ali-aliku, sing kedawan ki lambemu ki lho. Mbok jembek. Iki jane lambe apa pemean. Ayo. Mas Ferry kali Mbak Yuni. Kula budale kok ketoprak, Pak. Nggih. Dadi menawi jenengan wayang menika paribasane mesti jenengan ibaratne kaya Kumajaya kalih Dewi Ratih. Menawi kula Mas Ferry kali Mbak Yuni menika kula ibaratne kados Panji Asmara Bangun kalian Dewi Sekartaji. kuwi yen jikok saka Ketoprak, toprak. Pak. Nggih. Yen saka wayang Kumajaya Kumajaya karo Kumarate. Yen tegese ketoprak Panji Asmara Bangun kalih Dewi Sekar. Sekartaji menika wonten tegese. Apa kuwi artine? Panji Asmara Bangun menika Temanten kakung kadunungan Mas Peri. Panji menika wong lanang. Asmara menika cinta, tresna utawa seneng. Bangun menika tangi. Dadi ibarate Sing keri dhewe sing rapi nake keri dhewe iki lho. Kok iso bangun iki keri Panji mau wong lanang. Lah nggih, Panji menika wong lanang sing duwe pusaka, sing iso dalane pusaka. Asmara Menika seneng. Heeh. Bangun menika tangi. Leres mboten? Iya bener. Dadi Mas Ferry menika ingkang dipun wastani wong lanang sing duwe pusaka sing seneng tangi. Ketoprak lho niki. Toprak. Iya bener. Panji Asmara Bangun. Bener. Kuwi ora Mas Peri tok, mbok Mas Cahyo duwe pusaka sing tangi terus kan. Ngono. Panji Asmara Bangun. Panji Asmara Bangun, Panji kuwi pusaka, Asmara seneng bangun kuwi tangi. Anjur diwengku karo Mbak Yuni. Mbak Yuni ki ibarat Dewi Sekartaji. Apa kuwi? Dewi ki wong wedok. Sekar kuwi Kembang. Taji kuwi Taji kuwi entuk. Dadi yen Mbak
Yuni kuwi kaya Dewi Sekartaji. Dewi Sekartaji wong wedok sing seneng dientup. Sing ngetop sinten? Panjias para bangun. Kowe kira gawe ukara iso wae. Tapi bener apa ora? Ayo bener. Lah iya. Lah lek bener aja disalahne, Pak. Ning upamane kuwi dirembuk apa saru-sarunan ya, Mas. Nuwun sewu, janjane ora apa-apa. Mergo teng pengadilan niku seorang wanita, istri berhak menuntut kepada suami ke pengadilan kalau ngibarate iki wong lanang iki dibiorne cara senter ra gelem murup, dipetheti ra gelem manggung. Nah, istri berhak untuk menuntut ke pengadilan. Berarti peluangnya sampean. Lah ngopo kok nuding bojoku? Tuntutan. Lah nyapa kok iso nduting Yukesi iki lho? Setangi lho. Jenengan ngedikan pripun kalau apa? yang disahkan di pengadilan itu Ya, untuk tuntutan seorang istri boleh diangkat ke pengadilan menuntut kepada suami minta cerai karena suaminya. ada dasar alasanipun. Wis. Satu menapa kalau mau? Apa ngibarate Nggih. cara senter dibiorne ra iso murup, Iki. cara manuk dipetheti ra gelem manggung. Nah, kuwi lho. Diberi peluang sampean. Lho. Nggih, Mas Kluduk, Dalem. nyuwun sewu Mas Klitik. Nggih, Mbak. Lek Saya. bojo kuwi bangun terus. Pak Bangun Cahyo, keluarga Pak tegese. Cahyo bangun terus semangatnya. Lho kuwi lho, kowe iki ngapur salah persepsi kok. WA-mu ning aku ngapusi. Lho, kok ngapusi piye ana hubungan apa kok iso WA sampean ki? Lah iki WA aku Kepiye? sentere mendrep. Lah iki sentere kok mendelep. Senter kok mendelep piye? Senter ki duripke. Lah yo kuwi cahayane ora terang. Lah kok mendelep ki? Kowe ukaramu salah lho, Mas. Lah kok tak tekon Senter ki nilainya. murup, ngono lho. Murupe tapi mendrep-mendrep ngono. Oh. Tak tekon nilainya apa? Heeh. Baterainya tak ganti. Akhire, Yen kan karo aku suwi. lho, Mbak Kesi iki. Lah sadurunge karo konoan kuwi. Lho kok konokan. Kowe tak keprok kowe kok. Karo dalang konokan-konokan. Mas Cahyo Kuntadi ki dosen lho. Iki lho karo iki lho konokan iki dadi apa jenenge iki combene ning gone panjenengane ngono lho. Dadi ngono. Ngono kok konokan. Kalih Mas Cahyo. Kaya dolanan bae. Biyen suwi piye? Kalih kula suwi. Yang ngomong to yang. Ngomong to. Kok omong kepiye to iki di Biyen. depan umum lho, aja buka Karo- aib lho. Karo aku biyen lho biyen. Mas Kluduk, Dalem. mbok aja dikandhake ning kene to, Mas. Heeh. Lah rokok lho langsung dul. Ayo jelas emosi to, maune kaya dulur ki to, Mas. Iya no. Lah ngoten lho, Mas. Sing jenenge wong lanang siji dijarak bojone, loro dijawat anake. Iku mesti nesu. Santai gelut wani aku apes. Lah aku Mas mau wedi karo awakmu. Lho aku sing wedi. Lah kok wedi ki nyapa? Kowe wedi ki ngopo wong padha lanange? Wedi ya, wedi ora perkara gelute. Lah perkara apa? Wedi ra dijak. Ora usah wedi ngomong kowe gelut tenan karo aku nak gampang mendelep ora. Wong ki ngene lho. Kowe iki Iya, iya. bojo kuwi lak garwa. Nggih, Pak. Garwa sigarane Lah. nyawa. Kuwi kudu ditresnani. Nggih, Pak. Niki Ngono lho. Niki meng guyon, Pak. Kaya ndene penyanipun Mas Ferry kalian Mbak Mbak Yuni nggih. Menika lak sah mungguing agama, Betul. sah mungguing tatanan negara. Leres. Kula Pak Haji Daryono kuwi sesuai karo asmanipun Bapak Haji Daryono. Darkuwi nadar ya ki ya jelas no ki nata. Ngoten lho. Mula dadi wong tuwa ki lak mesti mulyake anak. Ning dinggon urung mesti yen anak iso mulyake wong tuwa. Nah, Ngoten lho betul. Mas. Mula wong tua karo anake padha karo mripat karo jempol sikil. Lah niki, Kuwi. ngoten lho. Yen jenenge mripat kuwi ibarate kaya wong tua, jempol sikil kaya anak. Lah, Sosok lho ya. nggih. Iki jempolan kesandung mripate melu nangis. Lah, Nek ngoten. mripate keculek kena jempolan ya meneng ae ngono kuwi. Ngomong Ngeten saran sapa? dunia Berarti bapak. enek. Lho, kepiye? Ora mesti lek moto karo jempolan sikil. Apa? Enek sing jempolan sikil karo liyane enek. Apa kuwi? Sing loro liyane sing dikareti jempolan sikil. Kuwi lak anyang-anyangen kuwi. Lah kuwi rusakne tekmu sing mendelep kuwi mah. Wah, gerjebles wae. Mas Klitik. Nggih, dawuh Mas. Sampeyan tak kolaborasikan Nggih, Pak. karo Mbak Elisa Orcarus Alaso dari Nah, Yogyakarta. Amin, Yo. amin, amin. Ciri khasnya wong Madiun, yo panas-panas melaku, nyilih nggone numpak sepur. Dados. Siap. Capi.
Saking dalu ya sama apa? Wilujeng dalu. Iki apa enake basane kon transit ngono piye? Transit piye to Mas Kliti? Ayo kon transit sing basane rada cetok. Oh translate. Kalau transit itu, kalau kita naik pesawat ke Jakarta transit, berangkat lagi tuh transit. Sing bener apa? Translate. Nganggo lip. Nah, Translate. translate. Nganggo apa? Lip. Waduh, Translate. Ah, ya iki. Pripata. Sehat. Kepengesunipun sehat bagas sawarase. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Yo, kaget Saged. aku. Piye to kok kaget? Water sempak nuwun dia. Kowe kupingmu sing bosok. Iki dirungokke sik. Tapi yo aku yo aduh sempak nuwun. Kok matur sempak nuwun piye? Matur sembah nuwun, matur sembah. Lo Mas Klitik lo langsung paham beda emang kalau SDM-nya bagus tuh sedikit nyantel wes. Kuping ki nek ora rukun ya ngono kuwi. Lho rukun apa kuping kok nglumpuk di siji. Lah ngono ki mbok diomongi to. Paham to Mas? Paham aku nek omong. Matur sembah nuwun. Kamu tadi dengere apa? Atau sembah nuwun. Lah dudu. Sembah nuwun. Lah sijine apa mau? Ya kok tak WA. Iki mbleset to. Mula nek enek wong wedok ngomong ki dirungokke, aja peh wong lanang ki terus sak menange dhewe. Nah, bener. Ana wong wedok dirungokake, aja mbodeki. Nah kuwi lho. Peh wong lanang presiden rumah tangga, Nah. yo sak kepenake karo wong wedok. Nah, mboten pareng ngateni. Wanita ki wani ditata yen ora tresno ya aja mbok tinggal lunga, aja mbok gawe gelo. Heeh. Iki yo duwe rasa. Kok lek mbok tinggal lu ngodira ya tangga-tangga. Ngono lho, ora. Wah, gitu loh, paham toh. Ya. Dadi wong lanang. Sehat ya. Ya sabar to, Duk. Iki kan asline bocah Sulawesi. Oh. Tur rene iki sing ngersak, sampe lak sing ngersake Pak Daryono. Nggih. Lek Mbak Elisa khusus sing ngersake Ibu Purwati. Lho, iya. Oh, matur nuwun Ibu Purwati, sampun ngersakaken dhateng kula. Kok malah apa ya wis. Lah ya Mbah Darmo sing disenengi Ibu Sukesi Rahajeng. Aku malah seneng. Kowe Rajeng. Rahayu Rahajeng padha. kowe iki nek Padha duwe bojo kok gundulmu. nek duwe bojo kaya Elisa ki malah nyenengke kok. Lah ngapa? Geger gak temu gluntrunge lho. Kowe Lah, iso. padu ning kamar ya. Kowe arep padu kaya ngono nek bojomu kaya ngene, panggah mentereng wae. Ora paham basane kok. Wes ngene nih saiki dipraktekne. Nggih. Etok-etok ngene, sampean Mbak Elisa bojone Mas Kluthuk ya. Aku. Terus sampean ngonangi dheweke iki selingkuh karo wong wedok liya. Kira-kira sampean le debat karo bojo piye? Aja ngonangi wong iki bar tenanan konangan kok iso ngonangi. Kok ngonangi? Polae. Aku karo yoga konangane. Aja ngonangi. Konangan. Jero makan jero. Hati-hati lho we tekane bondo bareng karo coba meh lari aja anak-anak. Enggak, awakmu nduk lor. Ya Pak, seneni Pak. Nggih bahasamu Pak. Jiro lu. Mas Kluthuk, aku ingin nonton sampean karo wong wedon liya kaya kowe tegel marang aku. Sepiro tresnaku marang sliramu kaya mbok tinggal ngono wae milih wong wedon liya apa ya tegel-tegel kowe karo aku. Kowe omong apa? Iya toh. Aku wis mengeluarkan tenaga. Mengeluarkan tenaga loh aku ini. Aku ki ora selingkuh, Nduk. Sing tak tresnani ora. Aku ora ngomong nek kowe selingkuh. Aku mung weruh kowe karo wadonan liya. Rada semok, putih, rambute abang. Sapa kuwi? Sejatine pun Kakang ki ora ana wanita sing tak tresnani kejaba mungku. Atenena. Mosok. Apa ya kaya ngono tenan to, Mas? Kok malih? Tenan pora. Kok cepet malihmu? Ya kan jeneng wong wedok ngono, mood swing jenenge. Paribasan ora ana wong ayu kejaba mung kowe Cahyo. Aku ora ngandel. Pun Kakang ki sejatine tresno banget karo sliramu. Koprak tenan nih. Mula saka kuwi percaya karo pun Kakang. Jajeng. Ya Mas. Wale. Wale. Diajeng lho kalau nyeluk dia Mas.
ngene lho diamput. Hei, Karo bojone Kene lho. diajeng kok ngono diamas iki lho. Lah ya we Masku Dodo aku ngundang Kang Mas ya. Nah. Kang Mas ora diamas. Ya salah rasane nesu karo wong wedok ra entuk koyo. Aja mewek-mewek. Lah nyapa to Pre ya seneng to kowe. Aku mbok rangkul ndak masalah kene nggalu-nggalu piye aku. Tuk. Iki toprak to. Nggih. Gentenan dapuan apa piye? Kaya ngono gelem aku ngono kuwi. Pengen to Pak Yoyok pengen lho. Santai ya, Bu. Penak ada di dagelan ya ngono. Ora antang. Duduk. Kowe jaga. Kula nggih, Pak. Siswa budaya ketoprak gaya baru. Jenengan sinyal gitu, Pak. Iya. Elisa. Iya Kakang Mas Kliti. Wonten dawuh Kakang Mas. Tresnaku sundul langit marang sliramu. Aku seneng sing sundul-sundul kaya ngono Kakang. Sindul-sindul. Sliramu. Sindul-sindul. Nyindul gundulmu. Ayo nang sundulan. Iki ketoprak sundul langit tresnaku iki tegese wis mentok. Oh tak kira ngene lah. Ya. Lah kok tak sundul-sundul. Kok dadi. Tak sindul piye? Mau nyekel iki lho, nyekel iki. Lek tukang kentong ya kentong tok ora sampe melu dapur ora. Lah. Diajeng Elisa. Iya Kakang Mas. Ora nono wanita liya kejaba mung sliramu bocah iki. Napa injih leres mekaten to Kakang Mas? Ndak rewangi kutahe ngludira mbelani katresnanku marang sliramu. Ing papan kene pun Kakang nyuwun pamit bakal nindakake kewajiban Diajeng. Panjenengan ajeng ninggalke kula. Mengke terus kula pripun Kakang Mas? Mboten napa-napa panjenengan ninggalke kula. Sawetara kowe ndak tinggal ning Taman Kaputren. Nggih. Ing liya dina pun Kakang bakal kondur maneh ya Diajeng. Oh injih yen mekaten ngatos-atos nggih. Manah-manah. Atos hati-hati. Iki gak enek peran wedok liyane lho. Anane gor kuwi liyane ra mlebu. Sosi judek ya. Diajeng. Diajeng Elisa. Kakang. Wonten menapa Kakang Mas? Sakwise pun Kakang kautus ngopadi tumbaling praja njur wit sak wiyah-wiyah tumindak seding marang priya liya. Tumindak sedeng terus pun ditomboten lho Kakang Mas. Namung panjenengan ingkang kula tresnani. Saestu Kakang Mas. Panjenengan ingkang kula tresnani. Kowe nek nyedhek kesundul tek. Oh ya, mau ndang sundal-sundulan. Aku kok wedi to musuh iki. Hah? Kowe yen nyoto-nyoto sejatosipun kula menika mboten tumindak sedeng Kakang. Kritik lek ngedoprak oh sae. Apa itu? yen Pancen nganti ya kowe susu tumindak bojo to. sedeng aku nampa wirang Diajeng. Zaman Pak Sis to. Lah, Sing bina kan Pak Sis Wondo. Kulo Ora yen koyo mangkene Pancen ya disawang semu, Dek. sak Lek ketoprak Sastrane Saestu apik. kula mboten Mula rame tumindak sama kade ya laris sedeng. dipundang. Iki yo apa to jane iki? Ketoprak niku kritik niku kebiyen ketoprak sae. Lah ya sampean kudu sinau nek Mas Kritik. Kulo nggih sinau. oh aja nganti. Dele dapur dadi angling Darmo ya. Alah, Mas, tolong, Mas. Jos tenan ki aku malah seneng ngono. Silah dikelompok sae. Tak gentung tung. Penontone rebut dhewe yo. Lah aku mbok kon ngetoprak kowe malah ngecipris karo Mas Kangkok. Wes, iki tunggale anting diingi wes. Aduh. Ayo. Bos aja mbok potong lho ya. Wis lunas kok potong-potong. Kowe ngawur ae iki. Iki ngono Pak Jakun. Ngerti aku mbilung. Biong ban. Tuh, ayo. Kentongono Mas ayo. Biyong ngomong ngono biyong. Aku ra tumindak sedeng lho sejatine biyong ngomong ngono. Wah. Ndase koyo suket garing. Tulung ngono biyong. Bela nono aku to biyong. Ingkang sabar kae Gusti Pura. Biyong. Tulung ngomong ngono kuwi ya pundaramu. Aku ra tumindak sedeng. Biong ban.
ndak pasrah ning sak lekering gentong ing papan kini. Ora nono liya kejaba mung kowe. Sejatosipun Gusti Putri menika. Penelangan dendam. Yen kono kowe ora Sedaya aja nganti kowe kepisan deh. Pentongane apik banget iki. Sing Pak Teguh to iki, apik ya. Ndek ngene nang gawe wesi to, saiki kentongan tenan, wah apik tenan. Suarane lho, lho apik. Layak kuman iki layakno Mas Cahyo ki seneng. Layakno Pak Jakun. Kepiye jajal? Layakno Mas Cahyo iki seneng kentong. Lah sebabe Kentongane wedok. Lho, kentongane prengok wedok. yang paling wedok iki. Lah kok Mas Cahyo seneng ki sing disenengi apa? Wah, bleset ki. Wis ra ketoprak-toprakan. Bleset. Oh iya kentongi ya. Yung Ban, ayo maju. Wonten dawuh Gusti Pat. Ing papan kene kowe wis ndak pasrahi ngawat-ngawati bendaramu Putri Elisa. Mboten kira-kira anggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri catosipun Gusti Putri menika mboten tumindak lepat. Mboten kabeh. Namung panjenengan kan sangat dipun tresnani. Ora yen menapa pun menika dawuh maneka warna. Saged sing kula Gusti Pati. Kula menika tentu sabdi utring dalam kepatian. Gusti ora yen catosipun sesuk sangat dipatang panjenengan. Kowe wis sadar priye kang dipun tresnani kejawi panjenengan. Kalau aku saking menika sampun tak kawat-kawat. Kula menika pancen keranjingan. Astagfirullahaladzim. Sakit. Ngomong gentenan. Kowe ngerti? Sing ning ngarepmu sapa? Kalau awake dhewe kok lali piye? Gusti Bendera kula Gusti Pati. Sida paksa. Yo gini kowe ngerti? Kula mangertos Gusti Pati. Kurang aku menehi. Mboten kira. Nanging kula menika mbelani Gusti Putri. Amargi menapa Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng. Lagi ngaten to Gusti. Ya bener piyambak. Tolong bilanono aku ya piye. Oh alah. Enake ra umum. Gak bahaya ta. Oh lumayan. Padha wedoke ra apa-apa, Ban. Ing papan kene ndak takoni sepisan maneh. Kowe tumindak sedeng apa ora? Saestu mboten Kakang Mas itu mangsa kula. Ayo Kangyo. Kurang apa aku menika tresnan marang kowe nanging kedadian kaya mangkene dur mbeset. Pasien. Napa panjenengan ingkang kula tresnani? Kowe kora. Kowe tak idoni lho. Polahmu malah terenggiling. Ya, Elisa. Imbane jenenge Wargini. Ayo, delengen apa sing ana ing asta kowe? Dados pati kula ingkang panjenengan kersakaken Kakang Mas. Yo gini ora. Kowe wis gawe wirang pun Kakang. Kapejana kula. Belum. Nanging kula mengenggih Kakang Mas. Engko alon-alon aja cepet-cepet ning ngandhang. Kok kepet-kepet ki opo? Menawi ludira apa? Ludira kula agenda arum kura boten sedeng. Ananging menawi geteh kula gondo bacen alon-alon to. Kula teresno kalih apa? Bajenengan Kakang Mas. Tegesipun kula selingkuh yen bacen. Oh, yen bacen tegesipun kula selingkuh Kakang Mas. Elisa. Loh. Sri Tanjung. Ayo wis ngerti nyapa to? Kae Sri Tanjung kae mbane Srigala ngono. Lah, sing kae Sri Bombo. Sri Tanjung.
wis keprungu ana ing sak kupingku yen kowe kandha Ludiramu Anggondo aroma teges kowe ora tumindak setting. Nanging sak banjure yen kowe Anggondo amis ateges kowe tumindak setting. Si Tanjung. Mas siji Mas. Nek. Veteran. Pembunuhan. Si Tanjung. Ndangak. Ijin, iki kula ndangak sampun ndangak. Kendang ditutup. Ing papan kene pun Kakang ora bakal wedi kelangan menawa kowe wis gawe nirang pun Kakang luwe becik kowe suwikir si Tanjung. Nalikane. Waduh. Roingdal iku. Oh songge. Gusti Putri. Kenging menapa penjanyun pecah. Walah sing molet. Teko. Yo gini aku ora teko nanging kedadian kaya mangkene wis dimangerteni marang sak para Menika karo ingkang sanget tresno dhumateng panjenengan iki menapa tenang mendono. Singkir Iya. bakal ndak bukteki gandane getihe karo aku si Tanjung. Monggo kula aturi buktekaken. Aduh kok lumah. Aku gak kuat. Kawakno gaman. Aku gak kuat. Aduh mau diapakan lagi. Menawa kowe kandha Ludiramu Anggondo arum ateges kowe ora tumindak setting. Maaf. Sang. Belum ora aduh. Jebul Ludiramu Anggondo arum. Aduh si Tanjung. Kados pundi kahananipun Gusti Tampeh? Karo aku si Tanjung. Ludirane Anggondo arum. Kula sampun matur dhumateng panjenengan Gusti Putri menika mboten tumindak lepat angking menapa tetep penyang percaya. Panjenengan ngangkel. Wani goblok. Aku sing luput biung. Aku sing sampun matur dhumateng panjenengan. Jumeneng. Kok Ning ndi bocah iki? ngene. Anyol. Kaya dadak golek sadhe kali ya. Kowe arep ngopo? Ayo dirukti bebarengan Sakit. nyuwun Mboten pengadilan. sakit. Duh, sing mbok karepke kepiye? Sarene menika pentur ingkang sangat kula tresnani. Utang bondo sahur bondo, utang duit sahur duit. Panjenengan sampun merjo yo tau mateni pentur ingkang sangat kula tresnani saged nyemah mati saking tangan kula. Ais. Ye. Kowe teko makin. Gitu enek sing urung mati. Aduh, mati. Sik urip. Tak genken ndase. Ye. Padahal ijole pabengi. Sarene ketoplake pemain tiang 3 niki sing loro pun mati,
Mengke bayarane kula pek piyambak. Wes iki KKN iki. Korupsi iki. Heeh. Padha kesele kok iso dipek dhewe iki lho. Lah nyapa wong ya entek-entekane lah ya kabeh mati lah ya iye. Lagi iki lho nek cerita sing Tanjung kok iso mbane sing menangan. Lah ngrusak-rusake tatanan to, Mas. Lah mulane kula meling niki lakon apik. Dadi yen apik digoleki semune sing apik kaya ngapa wong wedok ya aja golek menangi dhewe karo wong lanang, semono uga wong lanang ya aja golek samenangi dhewe karo wong wedok. Harus dicari permasalahannya, harus dicari penyebabnya, kita harus bermusyawarah untuk mencari mufakat demi kesejahteraan keluarga. Oh. Dadi liwat ketoprak. Ketoprak to? Nggih. Aku tak takon, apa enek critane mban no jaman ketoprak ngangge kudung? Lah. Lah iki jole mambeng. Toprak kok nangis kok tekan. Ye. Nggih, menika dipun selani pamundhutipun Pak Daryono. Mbak Elisa anu to, Pak, spesialis anu to? Nggih. Tembang-tembang Apa? spesialis. Iya. Mau ngersakaken Sri Huning. Ayo Sri Huning. Sri Huning nggih, Sa. Niki kan kuwatuke Bapak anu Pak Ferry. Nggih, Bapak Ketua Dewan. Oh, nggih. Ferry, Matur nuwun. Nggih. Monggo tembangipun kalian dipun dawuhi Mas Cahyo menapa, Mas? Loh, Sri Huning. Loh, Sri Huning. Wah, bawa ya sayang. Oke no, iki dikembalikan slow meneh. Wes pokoke mugi-mugi sedaya warga masyarakat sing dalu menika mirsani sedaya mugi-mugi panjang umur, sehat kena rezekinipun. Amin. Pokoke sehat Kuwi pokoknya. kata-katane nggih kere dhewe ngolimbukan akhir kok saiki ngono nyapu lho. Kan menikmati lho Pak niki. akhir jarene tawon nenek tupe. Oh iya, Ting. Oh iya lali. Ye. Mangan pop mie nak. Yo. Asmarandono, Mbak. Ye. Putri kang sulistyeng warni. Ayo, siap-siap jengkleng. Lah kok iso iki? Piye? Loh. Nenek Bang yo iso nyanyi kok, nyanyi enggak. kudu apik no. Oh, iki. Yang kok ra penak ndom mlayu kabeh. Lambene iki timbang lambene Elisa kok iso. Srehaning mastika tuban Ya iyo. putra Kanjeng sira Iki sinden bintang, masa kon main toprak gulung nang nggen karpet gek reget kaya ngono. Tapi kan istimewa, Pak. Ini yang bisa dinamakan seniman Totalitas. profesional ngeten iki. Totalitas ini. Totalitas dalam bekerja ngeten iki. Bojone kluthuk dhek iki Malah gulung-gulung. gulung-gulung piye? Ora pentas gulung-gulung kok ndek iki. Ning arep omah niku. Lah ngopo? Wis tak blonjo. Oh iya. Lah iki yo nemen. Malah kipu. aku gulung-gulung ning karpet tuh nggak apa-apa, tapi tadi Mas Lutu lho goleki bokongku tekan dini tak userke. Aku yo Rusuh gila. mainmu ngene to. Jare emban kok goleki nggon. Lah iya. Oh. Emban kan perannya kan perempuan. Oh, ngono. Ini Tadi jangan- kudu gelem aku. Jadi kita itu berperan apapun di panggung itu tergantung dari asumsi negatif ataupun positif. Positif yang Iya, nonton. yang nonton. Iki mau mergane wadon jadi Wadon, kepopo. Iya, Tresno. Oh iya wis Jane ngono. atimu piye? Ya aku yo kuwi kesempatan. Wah, Jujur, bleset. Wah, aku yo mek makili pae-pae. Iki asik. Tak pranggung bajene bebela wirat maya Ya. tan burung Sri Huning gugur dadya mustikane
Ben ora terlalu capek Mbak Elisa mau bar ngetoprak ya. Nggih. Lah pancen klitik luthuk pancen ade kesel kok saiki. Kula nyambut gawe kok kesel. Kula dalu nderekke ke ngroko panjenengan. Mas Yoyo. Mas Yoyo. Mas Yoyo. Nek wingi kalih ndereke adik jenengan Ponorogo. Sinten? Mbak Sukron. Tak kepruk biasmu. Kancana Mbak Elisa ben rada ambekan. Umi. Iya, ngono. Nek niki pancen anu kinasih kok iki. Umi kok jeneng kudu kinasih kok. Kinasih nu katresnan. Oh iya. Lah kuwi tunggale Panjasmara Praga. Ye. Mangga Sri Huning pamudhut saking Pak Haji Daryono. Nggih. Angkatan sik ya. Napa nih? Sri Huning Mustika Tuban Laku Tresna Ben Sabaya Marang Raden Wirat Saya Kangkos Prasaja Anantar Berarti Sri Huning datang ke kita
sami. Matur nuwun, Nduk, Umi. Nggih, nggih.